Ki Harjo lho. Kowe kon ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi Kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Aduh, wis kan gitu. Gini. Aduh mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Dono aku tak nguyak Kang Kaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang lereng Kang mantep. Wah, Gatot. Wonten timbalan ngadhaw menapa Rama Kyai? Antarja, wonten timbalan ngadhaw menapa Rama Kyai? Antasena, eneng apa, Pak? Kok gembrobyos Bapak li mlayu ora kaya adat sabene, kaya kesusu. Tur penggalihe tak sawang kok kaya ora penak, eneng perkara apa, Pak? Ngendika karo anak-anak? Wah, Gatot. Wonten timbalan. Waktu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene Paduka Kanca Rama paring dawuh mekaten, ngerti yo? Pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta, jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus kelima sada. Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta ngandhake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada? Kula ingkang badhe ngupadi, kula ingkang badhe ngupaya. Menawi Paduka paring dawuh kula ingkang badhe nyepeng dhateng Duratmaka ingkang wantun dusta pustaka Jamus kelima sada. Gatot wonten timbalan. Bapakmu sing dipasrahi supaya nyekel maling. Monggo bapakmu wis kebacut sumpah ning ngarepe Kresna kakangku. Hukume Werkudara, sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Monggo pagebluk sing tumanduk ana ing negara Ngamarta, akeh sing para kawula padha tekaning pati. Mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati. Monggo bapakmu wis sagu. Menawi telu mekaten, Duratmaka menika kula ingkang badhe nyepeng Paduka Kanca Rama ing kedah Mejahi lan matrapi pitono. Hosik, aja kesusu. Rungokno kandhati dawuhe bapakmu. Iki Rama Kyai kados pundi? Kowe aja kaget le cah bagus. Bareng tak desek rembug, Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus kelima sada. Ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu, Gatot. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Kyai. Mboten kinten babar pisan pangandika Paduka ingkang kula mirengaken menika rak mboten klentu. Adi kula Abimanyu ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Dawuhe Kresna kakangku pancen ngono. Jarene Kresna kakangku kuwi entuk sasmitaning dewa lan entuk dawuhing dewa. Kowe ngerti dhewe yen Kresna ora nate paring pangandika sing ora nyata tegese ora goro. Wah, Gatot, mula bapakmu bingung piye nggonku bakal nglakoni. Nyatane pancen adimu sing nyolong pustaka Jamus kelima sada, Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapunten dhateng adang kula Nyai Abimanyu. Mbok menawi nembe boten eling tuwin nembe kalimput wekasan wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada. Rama Kyai mugi paring pangapunten dhateng kadang kula pun Abimanyu. Yen aku menehi pangapura tegese aku dadi satriya sing ora adil. Nadyan kuwi kulawarga, nadyan kuwi anakku dhewe, nadyan kuwi sentana negara Ngamarta. Yen keluputan tumraping negara Ngamarta lan tumindak sing ora sak temene kudu dipatrapi pidana. Yen aku ngapura karo adimu Abimanyu doh nyono cerak nyono. Werkudara wimban cindhe ban ciladan ora adil tumrap sapa sing nandhang keluputan. Mula wektu dina iki ora sandadak nganggo warang ati. Aja tidur-tidur rasamu Gatot Kaca. Ayo bapakmu arep ning Tanjung Anung. Adimu arep tak tanjike. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno ger anakku Gatot Kaca. Kok malah kok candheti ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh.
Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu kuwi ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget nggone percaya karo Siwa Ndarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak to? Bapak ki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karemu piye Dimas? Yo, kowe karo aku madhep reserse. Lho. Reservis piye? Reserse ora servis. Tegese tukang penyidik. Penyidik piye? Goleki Siwa Ndarawati. Takoni, apa pancen tenan Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klimasada? Rasaku ora penak. Monggo pendak-pendak aku ngrasake bab sing ora penak ki mesti ana bab sing ora prayoga. Yen nganti mengkono dukaning Siwa Ndarawati, aku sing wangsulan, butuhe kowe melu aku. Apa aku ora didukani Kanjeng Rama? Nek ana dukani Kanjeng Rama, aku sing wangsulan. Yo menyang yo. Yo. Nek dileng goleki, ambles bumi aja nganti ngerti karo Siwa Ndarawati. Digoleki sak nyatane piye? Engko nek pancen Siwa Ndarawati iki mung apus-apus. Wah, aja takon dosa arepa dheweke iki pengayomaning Pandhawa nek apus-apus karo wong tuaku, aku sing bakal ngukum. Yo, sing hati-hati Dimas. Ambles bumi Kang. Yo. Pangestu para wayah Bathara Jagat. Ora dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkihing para Pandhawa, gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Monggo sejatine Abimanyu ora ngerti kentang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Monggo sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu. Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Klimasada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekan ning pati, Werkudara mesti diluputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Neng kene marganing pati ning para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampe kaning nata Ndarawati. Iki dadi jalaran nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Dendha. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekan ning pati, mesti bakal pepes Bayu Kang Tapis. Yayi, kula ingkang Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ayo ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Ora capet-capet piye? Gosek aku kok gumun sampeyan ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manungsa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Dik. Nyuwun prisa bab apa? Jari bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka. Sing ngendikake Siwa Ndarawati. Jare Siwa Ndarawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada wekasan negara Ngamarta ke Taman Pegebluk. Sing ngandhakene Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada, dewa. Nalika semono aku sumedya ning negara Ngamarta. Dewa paring wisik. Dewa paring wisik iki mesti paring dawuh. Mesti ngendikane ngene iki. Kresna, ulun Sang Hyang sapa? Ngono pamane. Aku tak takon karo sampean, dewa kuwi sapa sing paring wisik? Aduh. Aku lali takon mawon Antasena. Lali takon. Iya. Ning wis ngendika. Wis, wong wis dela kok. Oh, ora sempat lungguh barang. Ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora ning cetha. Sabdane nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Oh ya wis. Njaluk pamit. Abimanyu tak ajari ngisin-isin karo dulur-dulure anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik, Dik. Mumpung ketemu Dik, mumpung ketemu piye? Aku ki jane tak duwe pepinginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sakjeke urip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh dina wae tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh.
Aduh, Antasena. Senjata cakra keri nang kamar mandi. Pasiram, pas adus. Wah iya. Wong aku sok ndeleke kerokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh senjata cakra ya aku maklum. Iya. Jase gedhe pangapuramu ya ora apa-apa. Nek anu Sekar Wijaya Kusuma, diasta ora? Sekar Wijaya Kusuma sing jarene iso nggo uripe barang mati. Anu wong mati. Nggo nguripke wong mati, heeh. Tok gawa ora? Sekar Wijaya Kusuma mau ki tak dekke siji karo senjata cakra. Ning ngarep kocok. Yo keri Antasena. Waduh, jan mongko aku pengen banget ya. Toto Kang. Iya Dimas. Ha saiki siji iki nek nganti keri aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing dienggo ndelok kahanan sak sing bakal kelakon. Jarine Pakde duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Ora bakal keri mergo kuwi mapan ning jabaning daging ning jerone kulit kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus enten ana sedina terus nyawang ngono kae. Aku ndelok Kaca Paesan. Wah aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning Kaca Paesan. Antasena, piye? Nek Kaca Paesan ora keri. Ah, ngene. Tak weruh wong nonton TV apa piye ngene wis. Iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena. Gage sawangan. Oh iya, wela. Waduh. Lho kok andang semono ya. Wela Kang, iki nek ora dijotosi tuman wae Kang. Terus aku tanggung jawab Kang. Eyang Durna. Panjenengan mentala kaliyan dulur kula. Panjenengan mentala karo putune dhewe. Abimanyu Mangdakwa sing ora-ora. Sampeyan ku wong tuwa apa bocah? Wong tuwa. Dimas Antasena. Piye, Kang? Mrene yo. Ngandel ora? Aku wis krasa Kresna kok ambune bensin. Bar kulaan. Oh dadi kowe, Mbak. Oh iya, Antasena. Sadurunge aku neruske lehku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadak dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Blok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Kon matane para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis lan kekuatan mateni Pandhawa angel mijet wae nganti. Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe? Arep dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan tak pateni nang kene iki. Aja, mengko nek dinengke wae nek baterene entek mati dhewe. Wong tuwa omongane ora tau iso digugu. Aku yo gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja. Wis yo nger. Antasena wis. Wong tuwa kaya ngene apike dikapake Dimas. Kowe golek gerobak loro kan. Dikapake. Durna iki gulune taleni gerobak nganggo tali, sikile ditaleni, taleke gerobak. Gerobak kon mlayu ngalor karo ngidul. Ngurak pedhot wetenge. Aduh, urung. Wis maksir wetengku. Aduh, penyiksaan kuwi aja. Aja Antasena aja. Gerobake rung entuk. Aku ora mentolo Dimas. Ngene wae golek pitik sing akeh. Lho. Aku njaluk. Lho.
Pitik karep ngopo? Aku njaluk pokoke nek pitik. Durna dilumahke dibonto. Terus golek beras rong gegem. Dipyurke ning matane Durna. Pitik diculke ora notoli matane Durna. Picak mripate. Pitike rong entuk. Kapok tenan aku. Kapok tenan aku. Aja ya Antasena, aja. Iki bapak wis mlayu. Bapak wis mlayu ning Tanjung Anom lho, Mbak. Bapakmu ngapa? Melu pitulasan kok mlayu-mlayu. Aduh, ndas kumpul suwe-suwe. Bapakku mlayu goleki Abimanyu, ora kok melu pitulasan. Ngampleng ya ngampleng kakike dicopot. Lara tak-tok. Wis piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ijole nyawane Begawan Durna. Sabar nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar Dimas. Aku kira ngopo-ngopo iki ngopo iku. Raine nganti godres getih kaya ngono ben. Nek bapak priso mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebaene, ora sapenake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya yo. Lah iya. Wah setan lan. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Aduh. Iya. Aduh. Lara kok isih ngangkep rokok. Saya tak ceceke. Lara kok isih arep metutut ora. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Aduh. Ki piye terus lek ngrampungi perkara iki piye? Aku ya bingung. Sing gawe iki sampeyan kok sampeyan ya bingung. Mbah aku ora ngerti. Kang, opo? Golek tali. Tali opo? Sak sae. Durna dibonto. Yo. Aja dibonto. Dirabekke wae. Wis kaya ngono kok isih omong sak ngene lho. Antasena, mbok sudah. Elane. Mangsa nang kepira. Ora kenceng-kenceng. Antarja, taline iki diunggahke. Iki diunggahke nang isor udel kenceng banget. Jitet Antasena. Digendong kan? Si. Lho. Digendong turut dalan dituthuk ya aja nganti leren. Aduh, ngene tangane keju lho. Ora. Kita gendong terus arep piye? Kakang Garwaca, bapak tak oyahe. Iki engko kok ngomong ning ngarepe Kakang Garwaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kok ngomong apa? Aku ora iso pambagyo harja lho. Kowe kok ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Wis Kang gendong. Gini.
Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu, Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna aku tak nguyak Kang Waca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang lereng Kang mantep. Landing sik Kang. Iya. Ono apa? Wis niat arep mateni Abimanyu. Wis dadi niat tinimbane duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi di Abimanyu. Sik. Nek sampeyan mateni Abimanyu gelo. Lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tok sumbering perkara. Sapa? Pak Dendrawati, Dimas, aja kurang ajar. Siwa Ndrawati pepunden, kok sik to? Pak Dendrawati sing ngandhake Abimanyu nyolong pustaka Jawa Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli. Ora. Ana sing dadi Pak Dendrawati mung kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sapa? Gorene narapi janane gorene Kang. Yo. Waduh, lemu banting kesereng Kang Sajake. Iki kaki-kaki iki. Gedhi kencengele kuwi men ambegane lancar. Aduh. Antasena. Aku kapok Antasena. Iyang Durna. Lho, sapa iki? Tak kira nek Antasena. Ayo ge omong. Kek jujur. Acet kaca. Kula Iyang. Nah, bosok. Ora kaya adimu kakangmu ki nutuki karo aku. Menjelang dipun jempalani dening Dimas Antasena Kang Mas Antarja. Njuk ngopo? Kowe wadul Kakang Gerata njuk ngopo? Nek kowe wadul Kakang Gerata ki terus aku ora gelem ngantil kono piye? Gelem kok. Gelem. Terus aku wedi ngono piye? Ora. Ya mung ben padha presya. Iyang. Apa? Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Wak Prabu Ndrawati? Ge omong. Kowe iki lek ngantemi urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten Iyang? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jawa Slimasada ngantos Kanjeng Rama Jodipati duka. Niatipun kados pundi? Lan kersanipun menapa? Ora duwe karep apa-apa. Ya mung Pandhawa ben mati. Maaf lho iki. Aja lara ati lho ya, Pandhawa men mati. Aku berganti kangkon dengan Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa iki. Sing apik nama. Iki wis sampe ya Antasena. Mbok yo wis Dimas. Mesakake ketune nganti suwek-suwek kaya jubahe nganti suwek-suwek ling ngajar sapinane mbok nganti wuda ora bakal leren. Aku wis janji kok, ning nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak nggo ijol iki. Abimanyu metu gedhe, Durna kudu metu gedhe. Angger ora diplotot ya ora metu. Kok senengane malah wong kok ora entuk menghibur diri. Aku ki lara tenan kok menghibur diri kok ora entuk. Pokoke ning nganti Abimanyu metu gedhe, Durna kudu metu gedhe. Iki lho ndase wis metu sithik. Wong Abimanyu urung metu, aku wis metu ayo. Kudune metu ya bareng. Pancen pompo edan. Gemeske ora. Sampun Kakang Mas sampun ben mati mbok ben. Kang, piye Dimas Kindong neh? Ngarjak nendi neh. Awar ngoyak Bapa Werkudara. Bapak nek ra tak cegat ndak tuman, Kang sampean le mabur sing banter, Kang. Bapak susulen. Matur karo bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben, bapak wirang ya ben. Yo Dimas. Terus kita gimana?
Paming muni ngono kok dicocol. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margaret kaca wis mabur awak dhewe arep kene. Kang, opo Dimas? Buntu meneh. Opo taline pedhot? Taline pedhot durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena aku ora rangkepan. Ora rangkepan sakaremu, tak jupuk kolormu nggo bonto kowe. Aduh, aku tadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya? Ya coba. Dene. Lah tenan ta. Mlatra. Tak talengane. Aduh gendong Kang. Dimas arep endi? Aku tak ngoyak bapak. Engko bapak kene karo Kang Garwaca mesti ora percaya nek ra aku sing ngomong. Antarja. Apa? Aku mbok tak pipis. Aku tak pipis. Kuwi mengarep melayu Kang. Ora, kekuatanku ki sepira ta ya. Sedela. Ya wis, anggere melayu tak oyak. Wah, buanting kok sabutke ngebuk awakmu modar. Tenan ta. Sing kanggo ngelap kleru godhong gatel. Teng celeki Antasena. Iki mesti meliset. Gatel ra. Ben, gatel ya Ben. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Wis, ayo melu karo aku. Iya Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Lidok ujaring wong daplok. Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglon nalindring Ndrawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso kelakon ngrebut Jinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan. Ngastina Maha Prabu Sumunar anda
dereng ulun kapurba risang murbeng rat ing sahanane ingkang kanang sing tasih mawe buka sawegung mring delan Iwan kanang mamujeng ngori jeng nayake ngret Paman Boso Jenar sampun wonten tigang dinten ngantos dumugi kelenggan samenika anggen kula ngutus kaliyan Bapa Durna supados damel srana pejaing para Pandhawa sak boten-botenipun ringkih para Pandhawa supados gampil dipun kerenah pejahipun namung kula ngantos tigang dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun menapa Bapa Durna kasembadan menapa boten anggenipun damel srana pejaing para Pandhawa Paman Boso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula nuwun mangapunten kula menika apal kalian Kakang Peremban Durna anggen kula srawung kalian Kakang Kumbayana menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging sampun mataun-taun bebasan sampun boten sagedipun wilang mawi wicalaning driji kula menika ngertos bilih Kakang Durna menika sanes gurunipun ngelmu kebatinan tuwin sanes gurunipun ngelmu babakan ulah wedha nanging Kakang Durna menika gurunipun tiyang perang Kakang Durna menika gurunipun tiyang ngangsu kawruh babakan kasekten babakan aji jaya kawijayan nalika mudanipun Kakang Durna menika kekasih Raden Kumbayana menika persasat jagat tanpa timbang ing bab kasekten mila menawi paduka anak Prabu menika utusan dhateng Kakang Durna supados mejahi dhateng para Pandhawa menika sampun sakrepipun lan tartemtu saged kasembadan menapa ta sababipun kula matur mekaten dasar kula namung setunggal Pandhawa menika siswanipun Kakang Durna tartemtu Kakang Durna sampun mangertosi dhateng pengapesanipun para Pandhawa Kakang Durna ngertos dhateng keringkianipun para Pandhawa mila paduka sampun ngantos bingung ing penggalih paduka sampun ngantos kuwatir nuwun sewu nggih anak Prabu tigang dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Peremban Durna anggenipun mejahi para Pandhawa menawi mekaten inggih kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna margalayu namung kewala Kakang Peremban Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun nuwun sewu sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana kanthi atur kados mekaten menika sampeyan ampun ming kadereng kepengin gawe jenak manahipun Duryudana kula mboten kepengin Paman Hari Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang boten wonten kasunyatanipun panjenengan paring dawuh nek Bapa Durna mesti kasembadan mejahi dhateng para Pandhawa kula boten badhe pitados menawi kula dereng nyumurupi kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun wonten ngajenganipun Duryudana nyawa-nyawa jimat kula nggih upami paduka mbetahaken bukti nadyan kula boten saged ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa gangsal cacahipun nanging kinarya pengantep-antep anggen paduka ndangu dhateng ing bapa ing kepatihan ndangu babakan Kakang Peremban Durna nuwun sewu menawi ngantos mboten cocok aturipun ing abdi ing kepatihan kalian menapa ingin sampun kula aturaken inggih menika Kakang Durna sampun kasembadan mejahi para Pandhawa
pangkat kepatihan kula caosaken dhateng Paduka Anak Prabu trimah kula mboten dados patih wonten negari Ngastina nggih. Rikat lampahing rata tan pantara Rapteng sukuning arga ramkang tumingal ramkang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kasaring mlajar-mlajar nengki Bambang Swatama mangkara pangudas manaring griya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalan ingkang dawuh ingkang sekawit kuwi nderekake marang jengkaring Bapa Durna gone wis semagu bakal gawe patining para Pandhawa ewa dene kowe dina iki sowan katon kembang-kembang netramu ngemu waspa eneng apa Swatama sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhawadana sinuwun nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged mrenah pejahipun para Pandhawa sarana sesingla nata Ndrawati tegesipun saling wujud dados nata Ndrawati nalika semanten meh kemawon damel gegering para Pandhawa nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa Punantarja kaliyan Punantasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndrawati dipun pulasara dening Punantasena wekasan babar wujud Begawan Durna mboten kendel anggenipun mulasara sakmangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Gusti kula. Awan wonten dawuh nek eneng ngatur kaya ngenten iki kula tak takon karo sampeyan kula kudu percaya karo sapa? Sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna klakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis. Matur kaliyan pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar prana mrene. Sampeyan wau ngucap pripun? Nek ucape Patih Sengguni ora nyata, pangkat Patih ajeng mang balekke kali kula. Saniki sampeyan ajeng ngomong napa? Sampeyan ajeng ngomong apa? Mencap-mencep wong gerak ora nyata. Aman, nuwun sewu lho. Panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tua menika nek omong mbok yo nganggo tatanan. Nek omong aja mung waton omong, ning omong nganggo waton. Menawi kados mekaten menika lajeng sinten ingkang kedadi pelupataken. Nek kaya ngene iki sapa sing arep diluputke? Kyai Prabu Duryudana kodheng penggalihe. Mbok menawi mangke duka amargi ngego dhateng aturipun Paman Sengkuni ingkang nalika semanten ngaturaken Begawan Durna iso mateni para Pandhawa ning nyatane Swatama tawang-tawang tangis sowan nek Begawan Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Nggih. Lajeng kados pundi nggih kula kedah kados pundi? Kula mboten ajeng melu-melu. Sampeyan nek nyuwun tulung karo kula ora arep nulungi karo sampeyan mangrasake dhewe lakon iki sampeyan. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim.